Om Awignamas tumugi rahayu sagung dumadi. Om Awignamas tumugi rahayu sagung dumadi. Om Awignamas tumugi rahayu sagung dumadi. Kaih para Jawata ingkang anganglang jagat habya ring antariksa nganti kaya Kartika silih pernah kapandhuk ing reh daya siptane Sang Narendra Agung anenggih Prabu Dasarata kang nedhenge prihatin. Samya nawurake wewangi saking antariksa lumrang kaya Banjaran Sari. Menga wiwaraning sangkar pamelengan kaya ana kang ngengakake mula gupa Sri Dasarata manjing jroning sangkar palanggatan. Ing kono sabut pirantining pamudha warni tetaruhan lan sapanunggilanipun punang sila sampun mungping patupan spira gedhening sila Dwakara sasira ing Dwibangga. Binasmi winoran ratus miyang Karurasa mala makantar kantar ruping dupa. Yayah sunduling antariksa Sang Nata ladang lekasi pamuja brata semedi maladining ngeningake Panta Indriya nutupi babahan hawa sanga. Apa to marmane sinebut Panta Indriya panca wilangan 5 indriya daya nuting gesang. Sang Nata wis widagdama perubal kanepsa ning Panta Indriya Palire. Ana rupa datan kadulana swara tan kapiyarsa amla gandha taning ambet amung ninging cipta sajuga ingkang kinarya jagat. Sekawan ingkang biningkasa juga ingkang sinidikara linantih mancing wahyan ingkang Bajrairawana anut lakuning swasa.